Yayu, yayu. Ayo bocah-bocah. Ayo sikit, ayo. Ayo. Ayo Pak Gono, Pak Gono, ngumake Pak Gono. Kok Pak Gono enek untara gak kok. Cakiron sing. Sing ngono. Ya ya. Mas Bono tau ya iya. Yo kudu. Ayo. Yo bocah-bocah. Tuku klenyem. Wong ngersan wis. Nang pasar legi. Kurang merem. Ora. Apa? Timbang mendem. Halo wong ngaji. Kabeh kurang merem golek sing gedhi. Apa to, Bang? Roti mau disuku Pak Anto ini ciri-ciri. Gampang sih kurang marah lu bilang gede. Ape parian aparian ape. Nek gede, sakit gede. Sakit sama. Parian kurang lu. Sakit mah. Oh. Sakit, sakit kena lagi. Sakit kok. Wow, anaknya bandi. Dan yang kulit dilungi duit terus nggak kasih ya, orang film ngucu merengut om, kalau om Purbo kita tenang, gue cek itu rata nanan, gue cek, nah, gue cari so melendam. Saya sekarang gue mesti dilatih senyum, neng neng no, ya kasih. Tuku kerdus. Kok serem nih kok kerdus? Tinggu kawe layangan. Apa ora kekambilen? Dalange bagus, sabane turut guyangan. Aku ora timo. Untung gak sih raro aku. Padahal aku nang ndek isor truk-truk kae. Nah, di timbangan ya lo. Lo kok kok jorok tondo lo nek. Sampe guyangan barang kok lagi Pak Bambang syukur Pak Dokter Parian. Rasa dipentarangke. Kok iki kok mesti sitok pariane demam berdarah. Ora mesti udun lho. Asu ireng. Nek urung-urung nek wis asu. Aku mak det anggit asu kirun ngono. Jenengku asu ireng. Asu ireng. Rodo ene kok ya deg-degan no. Asu ireng. Terus akeh anake. Metu bareng padha penake. Kok dokter nek marahi kurang prayoga. Lah niku lek jagung, Pak. Napa? Lek jagung niku biasane menawi putri kalian kakung pun bisa lanjut padu-padusan to. Bojoku yang di kata. Lah menika menawi sarang-sarang medal putri kalian kakung. Lah ora. Ana wong jagung kok penak kok. Kelangan duit gue buwok. Tentu bareng kok jagung. Ora tak goleki kuwi lho. Oh. Tetap Pak Dokter. Yes, aku sesuai ya jagong itu barengan. Alah, aku naik bareng orang kudu jagong. Ush, waya-waya. Parian ku enteng-entengan naik tempera, Pak. Limpun. Tuna jahitun, metune penak bayare getun. Gus, ya. Metune kreditan nonton niku penak bareng parian. Nyicil sok-sok getun. Aduh, ambien umat dan nyuwun Mbak Kesi bajing luncat jengkongan. Gini niki kula wacani sih. Katur Mas Harto lan sekeluarga seniman Surakarta saking Bapak Dokter Suprianto S.Pd. Bambang. Allah Allah. Ungu kalau mau oke gini. Anu sih duwe kok selawe.
kasi dipun paringi sangu 100 ning niku wau dibisi panjang sing 75 kirun. Ora-ora sinyah karo mangsaku. Ki sinden kok bodhe itu duit ya. Nyatus ya. Kuwi batinan kasi senenge ra jamaah. Nggih Pak Dalang, ternyata tas eneng sing nyayangi kula timbangane panjenengan, Pak. Bukine kok sangon 100.000 to, wah jenengan isin no. Lha aku ki ra isin, malah enek uang sing jereng ngenteng-ngenteni gawe aku sesuk. Ada nyuto 100 wis rego pitos. Biasanya pirang atus ngene ya, arek nyuto 100 to 100. Nah aku tetep tak uber nduk. Uber tak kekrek arek. Thank you.
bukan ya. Jalan pokoknya jalan. Jalan lu jalan. Ini gue malah bani lebaran lagi. Ayo. Iya napa penau maca kurang bergas. Wah jancak sajuri. Sakapku rang taliti bagi masyarakat Jawa Timur asing meneh lho mbiyen lumantar radio RKIP Wonocolo zaman Mbah Narto Sabdo tukang syukur lu mengudara yang pas sajuri kuwi nek condong naos kalau sing bener sio sing gunang gunang penerus nyelentem renong condong naos kabeh kuwi lah nek sing rebab ora pati condong kuwi dan penodak cungkatan yang cukur rambut buyar kena angin morak mare. Tak nganggung minyak walah cacak lego nak bunga cacak bareng gulane wis mudhone apik men kan cukur sing becik. Kita tak kini masih tunggu.
Kula nyuwun tulung kalian Cak Madun. Sing nembang Cak Kirun sing nembang Cak Madun wis kula gayang ya. Kowe dak wah nyuwun tulung. Wong kula jombang. Salirane kok saya kero, saya kero. Ah, anggota Perkemi. Apa? Persatuan Kencing Manis Indonesia. Dah api enak. Jos, iki asli jombang. Kawan ini pegawai kongkong sih. Orang-orang ini Wandan. Nah, jangan sampai kena ya. Ayo, Cak Kirun. Jumbangan, Cak Tinggo. Anu, kok gambaran sih, biar kita jumlah. Orang yang jauh. Eh? Jumlah sampai, ya. Ya, wis. Kok celok, Cak Tin. Tak kertuyo tak kenongi gamelane Laras Lendro. Tak pertuyo tak omongi sapa ngerti iso dadi bojo. Ya. Ngono-ngono wis susume. Mampir neng dampet rumang sakum lebu jebul munti kempe pinaralan ganjang seket komi dangetaken kidungan kulo langit biru color mendong mentiong aya jam 4 udane teko amet sewu dur kawula ngidung mesti kata lepat nadi sa ora pancen anji lo urip nang donya pira lawase diparatno wong mampir ngombe ngombe ora tanggap panganan. Ayo sing rokok karo bangsane gotong royong nyambut gawe awake gawe gawe kreta yo gelem manuk prenjak cadon komi bermulon kanca panjak retak sing alon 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 kemana-mana yuk nandur sing kena dipangan pangan ayo Don menyang Jombang mampir sing onek lemah geneng locak ake wadine paman Jombang tenan iki nera sambang kirimo ngonek ra seneng lodik apa mas tine how you jeruk polot kirat-kirut tumumpang meja lucah dirobong semut how you
cepat sur hari pangapura le bulan male atju walebo pon bulin salandi nyon pangapura tretan mon bulan salandi nyon pangapura sayang sayang layo le gajunan penjenengan sedece Jukona paling sing paling nyaman sayang Maklebo paling nyaman Jukona daging iya sing paling nyaman lomba yatmi paling nyaman ropine sing ratin kana ndundureng radune kare salompreng susuhe bajing ana arek prawan rambute direboding bareng kodanan koyok kucing kering wong modele sepeda jengki setire cendek adukur sandele wong modele prawan saiki sayake cendek ketok sandele tuku bapak neng kertosono nendok kemah kok bunder-bunder ono prawan di pepe joko bareng terasa penak kok kir-kir yusarinten kelaken susur cekap semanten anggen kulot ayo nandur sing kena di pangan wah jan matur nuwun Cak Kiun iki neruske lelaku nggih monggo nenten pamundhut dereng saged dipun aturaken kepanggih wonten nganjuk pinjang nggih tur nuwun Cak Kiun nggih tak matur nuwun kekong kentongane kok muni uluk-uluk e gong e gong endi he Oh,
kaya ngopo rasane ngatiku. Bareng aku pinemune mung kudu ngrasake penandang iki. Anakku pirang-pirang sempet. Anakku pirang-pirang sukses. Kali siji sing tak turu Duryudana pinemune ya rubuh ana juring brubuh Kastina Gendari. Kawit aku ngerasa akeh anak gemerayah nang jebul pinemune saking aku sepi katon suwung jagat iki rumangsaku kaya wis peteng dedet kaya ora bakal ana sloting kepadang dasar aku ra nyumupi gumlaring kahanan pinemune peteng ing jagatku kok tumpuk matumpo-tumpo dari aduh iki ngopo patuku namung tansah lokro salah penting mana cimpung ditunungi perpatu kau cicirin tiang sepuh bebelo dateng putra kakek aku kon bilo simpie aku kon bilo kanti dalang opo kue ngerti penembahan bismo penembahan bismo kae perjuit moholo tolinwe dasare untuk sabdo ora bisa sedo lamun ta ora saka kersane pribadi parandene saiki piye saiki piye ya tenipun menika barengan kok kampi cimbo kono bareng alkondo dereng dumugi ning sedo lho kakang adat ora palapuraning senjaya carine saiki kanjeng mau penembahan wis maprana pucuking senjata mahewu-hewu nyanti parane kapindhone Prabu Salya ya sang Prabu Narasoma jagat tanpa timbang kasetene dasar kedungan Aji Candra Birawa ing teguh timbuling payudan parane piye Begawan Durna dadi gurune wong perang dasar siswane Begawan Rama Bargawa ya sang Rama Parasu parandene piye
tugel jam kali dikubal balan oleh makaning pahitan kebukarno basuseno sing seti kalintang kaya ratu nangis sepenah diwo kasetan yang kegirisi yang skripto nganggu kriwojo jakatan potimbang parantini tugel tel jam kali Sopan tulis Senjoyo jari ini mati nih Prabu Karno Basuseno kenola raping pasopati kan bedo ya kapur ulan tumanggan kowe ngucap aku mau ngongkron berbilo opo sing tak gugaran berbilo mana kata ini mati bawa putra kata ini kok namun berada ampeng-ampeng yang kaya batu kok jireng gede peti mati kaya tiba-tiba menopo batu kok supaya melalui kagungan aci lebur genimba wah, cakak masih saling bolpol belandari-ndari wah tujune mbok elingke upama ta ora aku lali. Kowe krungu kabar. Kapan Pandhawa boyong menyang negara Ngastina? Kapan Pandhawa boyong menyang negara Ngastina? Rangetan sang bangar kos umuk-umuk tanceping langit merbabakan supirat kono bisa ngayani sunaring Pandhawa ingkang sunggel jroning Barata Yudha Jaya Binangun angkup kamenangan sigra baya mring negari Ngastinapura ingin kerasi ngerti ndak rumuhun dari kunti nali broto ingin tinandu ingin tak tila sing notagung amarto Prabu Punto Dewa Sarimbit lan notagung Dorowati Prabu Sri Bathara Kresna Wauto datang kantun isang pamadyo miwah kembar kemanikan miwah sangyo para putri kraton monggo pamungkasin nenggi Raden Ariwerko doro yang kemandi gotur cakulu labet sangking dalaneng jangkah panjang langku ingking roko agung Dorowati si pecina blek gajokan dek lampai risang broto sino Thank you.
wang-wang konto kumpul papan gedekan sayong gengkoro katanya romo kat mape Doro iya ojo kaget tak nablek tunggui kue tak ndek lakumu iya kue ngerti apa kan bakal tak gunem kena ngopo kancane podo melaku malah jagungan nyanyi pun kakeng minoko dadi kusiring siadi tinemuri pun kakeng ora bakal ngegake swiji-wiji kan bakal tumibo marang Pandowo lirip ye pinggeting rasa pemakmu adipati Destoroto ora bakal bisa dikipatake ngasake sedaning Yai Prabu Duryudana sakulawane kabeh ing kenyatane klebu para ratu suruhan pirang-pirang haksa ini remo bubuk dadi rempon pemadaning Tarotoyudo Jaya Binangun saka pangeranku ing atase ukuraning manungsa aja to dikepok senggol rasane uang mau sabaro kaya ngopo nanging siji dijalat bojone loro dibedo anake ora ana wong sabar wah opo bakal lewatku Destoroto bakal tega menyang aku lan Pandhawa kabeh upama ta mengkono jeneng lumrah nanging kabeh mau sedia payung sadurunge utan tekani karepmu iki samangsa temeka ning kedhaton Ngastina kowe ketemu kalane ing kemu Adipati Destoroto upama ta apa-apa yen bakal dipundhut marang Sri Werkudara wenehna ulungna gada rucak polo wah ora tak ngono yo kene tak kudu gaman mongko gedhene ora ukur dadak diaturake bapakku Destoroto kowe nggugu aku apa yen wis ngakoni Kresna dadi pamung Pandhawa pisan ji gugulen kandhaku yo Sopo dari Tupen, tupen
Brota si panganti kopatu kok kakang tita dicepul. Ya itu ni kunti so putrani pun berdowo kensal. Sami pateng jatuloyo ngastino kakang tita. Bila dalah. Oh. Kunti, kunti. Sepiro tabote ngerasaku kunti sing gede pangapuramu ya kunti. Aku ora bisa noto anak-anakku satemah dadi dredak. Kalau putramu yayaku eneh ana pangapura ya di. Wah, kula ingkang badhe nyuwun pangapunten dhateng paduka kakang dipati lajeng. Tebih saking tata krami. Anak-anak kula kumawantun damel pepecah ing atasipun masih kulit daging. Ah, aja ngono, aja ngono. Sepira rupane sing gedhe pangapuramu. Dari ora susah kakean gunung kan tanpa kunut mulai kantinen kantin sing pundi manjing ning patunggon. Sing wis ya wis lalekno katutuh barat lesus sing baku kabeh lereng ana ing negara Astina dari. Ayo dari kunti. Sopo iki? Kulo unta dewa wah anakku ngger anakku tinemune wong sak jagat iki ora ana wong sabar kejaba mung unta dewa ya sabab saka sabarmu nanti derajatmu sapapak lawan para dewa wenang gegelom keling manjeneng unta dewa kata-katamu kula wapuranen ya nggih. Mestinipun kula ingkang kathah nyuwun pangapunten samonto Prabu. Kula perang namung netepi wajib inggih lan saking moganing para kadang pandhawa sanesipun. Iya, aku ngerti pribadimu nanging nadan kepiye wae anak-anakku wis nandur kacintraken lan pandhawa. Kula umpama wis mati ya sak terpe. Wis ya nggih. Remo negara Ngastina kene. Sak patine Kurawa ora ana sing tak tulih-tulih menek kejawabmu Pandhawa, kowe sak sedulur. Tambah ana kangen ing atiku kanggo anak-anak. Pangeringku ing pun wa tak berbeda kaya anakku dhewe, lho. Ngaturaken panuwun. Malah kapo dampar kepadu negari Ngastina tetep kalenggah ana dene. Wadipati Deskolo Tepai orang ngono Berdah kutho Boyo Putri Bondo Ratu nyatane Ratu wis subuh Ngastina sakutuhe dadi darbe mungkin Mboten tetep kula aturaken paduka. Wah kok dalem sik ngono Ya, mengkutipku gampang, mengkutipku gampang, ini kembangku Manjimopuro, ngin. Supaya kendal. Rasane kaya ngene iki genah babar pisan ora tau nyekel kertu. Kula mboten ati. Sakmenika sampun alim. Wong kancanipun sami kemawon kula trimah klekaran.
lumre tangan. Janoko, aku mau aku roh kebiarin kahanan, mesti aku senyum rupi kebagusamu. Wah, cari ini simpul pengalem bono, tanpa cacat, mau sanggungnya bagusnya dibiyoke dari si Janoko. Biasa. Kok biasa ini? Kulo mboten ngrumaosi mekaten sedaya kula wau keparingi pangeran. Iya, neng. Nyatane para putri kabeh padha gandrung kayu iki karo kowe. Jane pirang-pirang bojomu iki. Rumiyin. Jane akeh. Ora saya ketan kali, dua kali. Mekaten yen pangapunten. Ayo, ayo. Kape kalian punya kalian bukan demokrat ini sing pinter untuk maju atas nanti ini mengatakan iya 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 bawa suaranya rumbo yang ini orang nono pratonggo pangrawit negoro mesti nongali kos nopo kapal yang nak makan zaman gue sih mudo bien janji sihnya kelar tapi kowe itu pang aneh kok singgir nangku lo singgir pun rosatio perkutur rapati cedak ngedak Goben opo onang-onang di dolar pinget dolar-dolar sakarep uo Janoko manji ngopuro ben kembar. Wah, nger nger. Ini iki. Wah, kowe wiwit prolinara saka nggo garpa ditinggal mati karo bapakmu. Ditinggal sedo konduran karo ibumu madri. Pandu. Yo mergo saka tekadmu nggo nuruti penangis sing bojo nganti ketemahan. Wis itu kacemplung rokok yo mani ninggal anak tujune kunti gone ngawe kan lakon tanpa nganggo tido-tido meneh kowe dianggep kaya anake dhewe kula kuwi petiyo karo mbokmu kunti yo nggih mantan meniku ibu kula iki sejati nyatanipun mirku narekan mboten napi sih kan kesan iku kan jadi ibu Dewi Madi mila perti kula nggih namung dateng kan jadi ibu kunti kok syukur iya petenono mbokmu kaya sake rasane kaya tumlawung kowe biyen sing neteki ya si kunti aku yang bungkus tahun dulu rendah mengatasi dheweke orang bobot orang layak kecapan bayi kok banjur bisa metu toyo setane manjio kedaton bro Doro werku Doro ndi wongi werku Doro sing kakak perkoso aku neng kene Doro eling lho opo eling-elingan mau eling-eling yo nyedak omrene werku Doro ini ngopo yuk suaramu kuih bledek moro gage kowe renio nyaket to aku kepingin orang mau ngono kabar hari ini wong kok gede dur liwat ukur tur tangane koyo si dadane nganti koyo gunung wojo soko sentuh samu nganti nek perang kaya kaca sewu rawat tak kalah kalau ini terkopati nyatanya kurang mati terkesi gue sendiri Iya Terang Eling Aura Lali Germang-germangnya sopo
Wong Wiroto. Jenenge sapa kok melu rene? Tarjo. Ya nek kira-kira kawula cilik kon nunggu buri wae aja cenanangan kene. Wong wis ning buri ora melu rene. Yo. Ae mau mung sing mikul tandu babu kuntilu ngono. Piye? Endi? Aku tak kepengin mbuktekake kondange Werkudara wong Sentosa. Ora bakal percaya rasaku kowe bisa ngukup kamenangan kanthi merjaya. Dulur-dulur mukra orang ratu pirang-pirang aksa iki kang padha kok pateni ning panca kakak. Yen aku ora bisa nyipati kanthi ngrayang awakmu. Eling kula eling. Yo, ora lali. Cukup kan dhisik. Ora kok. Sing ngomong ilang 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 iku sapa? Kandhane wong wiro. Lho kok suarane kok renyah men. Lumbini. Ndi kaya ngopah aku tak ngerangkul dadamu. Nyoyi dadaku rangkulen. Kakak pasti sani ngopo toro biyu. Wah lalayak gue bisa ngebat neng paprangan nanti kaya tertekan dimana ngantoko jebul. Wah keker bebaumu kondangin kaya si jebul tenan. Wah ya gue awakku misalnya gue beling lho berdoro biyen kakangmu Dursasana jarene Sendoyo mati kok apake sempal-sempal baulak poteng-poteng kuandani tenang yo anakku Citraksi tak idak seneling lho mbok idak tok wis mati wis Durno Kati pati ning kok kapake nyonya udut. Loh, mayar pun. Lah nek kakangmu Duryudana. Jangkep nggon Kumala. Sasat kok tak suntak kanepsonku mergo saka culika lan cendhalaning budi kakang Suyudana. Pirang-pirang lelakon wis nuduhake. Ruling Pandhata itu jadi binangun carine tandangmu nganti kaya wong setan anakku satus kemrayah parandini siji mbak orang ngukup Werkudara iya kabeh mau wong utang kudune nyaur wong ngilih bakale mulihke wong gawe kudu nganggo. Ora sane ngati puyen to aku durung nyaur utang pati anak-anakku. Tak krayangan mlebur geni dadi srana pati Werkudara. Rundang kanjeng. Plap-plap atomerkin sanging ngawis. Kacai tolong kosmo. Inekem tekem kan Werkudara capul bahane kasurung kogel kaglane galih sang adipati Dasarata kaya si muntak kamsone ingkang gumawang aning tiyasi muhung patine para Kurawa sewu loro dadi siji sewu lingsem mumpuk matumpuk-tumpuk micilaci lebur geni lebur sekeci saking magari ngepek-epek angremekan Godoro Cakul lacur dadi swalang-malang minglar sang Werkudara.
lagi. Gembil sak kenteng setakan anggapnya berlanang-lanang lo dewi pak kusuto kekuatan yang pandu mongkari pendua papat ringkih-ringkih rasupiro dayani bergudurus mati tak remat sebuah kekeng di papi biar kenari nyuruh mengapun teringking patru korobat maril begini kalau wau sanes berkuto lapo kekerucak Merenoh semupan nangelno Kati netrani yang korapok Leong Sataning kukil oring Kani kalau sakit tergini tunganing kong Kowe mau kaya rokok jublek wayaku kuwirangan kidari. Tindak ingkang pinang prayot diku ngawantun apus promo dateng paduka wadipati aku ora pati nduga ngono jebul ing sing Werkudara atau ilmu nika terucap polo Werkudara kebanget Wong Jarot tinemu ning nggon mulah kautaman kelawan pung kakeng ora ngunduh apa-apa karo wong tuwa wae wani ngapusi mentah karo wong liya kowe Werkudara rasa kok prihatin mas pokong mijil jagad diwobatolo kaya horek lemahe iki sopo dari meringkirin putra Bratasena sopo Werkudara
Wah, ora susah pating klesik. Kowe bungah rasamu bombong pikirmu. Kudune wong tuwa disungga-sungga dipundi-pundi. Kudune kowe nglenggono karo kahananmu. Nanging parandene tibaning padha kowe wong kang ora roh marang kelakuan. Ora ngerti menyang kabecikan. Wiwit kuncung nganti gelung reku dolo. Disikoro karo anak-anakku parandene siji ora tau maleserek. Sepiroto rusaking rasaku yaitu kelingan lakon si kepungkur. Nanging pake dia harus bubar bote itu jadi binangut. Orang lenggono barang kaluputan dan kekuranganmu yang ngomong tua sing kudu ngayomi anak. Dinemune mung gugu karepmu dhewe. Kowe mamrih marang pati dhewe Werkudara. Tujune ana wong kang ngelingake menyang aku. Lan meneh. Sestun temen aku duwe wong sing kudu dipicaksana limpah ing samubarang nanging parandene nyolong tek. Letek penggalihmu ngungkuli keceren. Kowe dipasrah ing negara mesti nampa tampa. Rina wonge mung seneng-seneng rupian-rupian. Monggo kowe tutup bandamu. Ape wau tadi pitutuh lamun to kowe wong kerang sing ora kena dipundi-pundi. Ora ning gunane aku ngapeti wong tuwa sing kaya kowe. Serakah, kakah, nanah-nanah. Aduh, Mas. Iki dadi lelakon kok kaya gini. Lu kita melopo kakak ganjo lu mau separan parah. Ayo lu ngondari. Sikilku kok kosabot melintung sak jagung-jagung. Tapi kok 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 kok. Upa-upa aku tetep lunggo negara mesti ora wong rina wong dikasak dikabak karo si Werkudara. Dari aku lunga wae dari aku tetep badhe lumampah ajeng dateng pundi kakang Dipati sebaran-baran. Lajeng badhe dahar menopo cacangin projo secuil ke walaupun bener tojo berono pijes. Apa kuih orang nganggu penganggun? Menikut kasih wonten sang-sangan ini nempel wonten ini badan mulut. Dito disik kuanci ini lagi koyong ini. Dito disik baik Sampuni, salga. Hah, kalau ditosak payu-payu ini bertimbangan ya, payu.
Ya, tutup kok kepanganan. Kan cari kok. Nah, kok semuanya pinten. Lampain sangat dipatin, dan terotong lah karo diri gendari wauto. Soyo telas, soyo tipis, soyo telas. Terpaksa namungkan Kaibu sono sak pengatek ingan tumemplek ingan ganyo. Mengkono panggung cape. Juga kan dipatin. Terus bunti sampun boten gadah menopo-menopo. Carik bentul kagungan penjelitan menopo kula gonggu disik, ngoyen gonggu sepayu entek ngomangan genti jarikmu kagupir, ngelajeng kula kue gelik aping-apingan wit. Gue yang metu ngenteni nek wis roh. Kulo lingsem. Ora salingsem, kemben kuwi diplotroke medun. Mangga nek terus tiyang India. Ora sing bapak awake dhewe bisa mangan. Undari. Untu menopo kakek. Atuh gore lumaku pangrasaku kok saya panas salahku.